Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ceritane ngene lur. Ceritane iki aku lahir batin suwi ra petuk nggone Kang nggone Matiklik nggih, ngene lek mat ki suwi pirang-pirang wong ning mergo ning Ponorogo diinginane tak parani iki ora enek. Pas arep lahir batin. Ki aku lagi arep lahir batin nggone iki lho, nggone Kang Mat Channel iki lho. Iki lho wonge. Iki lho wonge. Lah iki lho. Lagi lho. Si kandang lho wonge, Bos. Hemat, sepurane segede nek kleru ku ya. Lagi lho. Minal aidin wal faidin lho. Lagi lho. Halo. Selamat siang menjelang malam. Lho, wis batin ngene lek mat aku nggih, iki lho. Iki wong ngresiki imbuh ngresiki apa ki? Ki ceritane karo aku nggih lagi mulai kerja lho. Mulai kerja kondi to kowe malah. Mulai jogo, Bos. Oh, kowe jogo? Jogo, Bos, mulai bengi jogo terus. Oh, wepot mau. Suruh wepot jan ngalahno kaya wader kae. Kayak wader. Lho, Bos, tak sepil wong kae, batik ning guri kae lho wong lho kono. Aku ke ceritane Oke. dikit manuk karo lekpar. Lekpar Oh. sari dan tak jupuk. Lah manuk kan edok iki tak culne iki ning kono kae. Sing edok tak culne lah. Iki tak ikuti lanang. Iki lho Bos, manuke lagi lho Bos, tak sowop le piye manuk iki lho. Manuk kutut iki lho Bos. Tuh gawe. Lah sing edok kan beranak tinak jerene. Oh, sing edok ben beranak pinak. Piye ceritane kowe mudik ning gone Ponorogo ki piye, Lewat? Mudik ning kono alah nang bongko. Lho kok iso kaya bongko piye to maksudmu kuwi? Malane awan kono demben. Piye ceritane ning dalan? Opo? Gumoh piye mergo panas apa mergo Siji panas, lah loro? kepindhone macet, Terus remet to. lah numpak motor kok macet? Alah, jalan raya wi, kowe ngerti jalan raya wi? Heeh. Kuwi dibeki mobil kabeh. Dadi aku merayap metu kon jabone aspal wi. Oh, media jalan. Wis metu nek gak metu kuwi gak tonggon. Lah kuwi arah ndi arah Ponorogo mulai macet teko ndi? Mlilir kuwi wis macet ngidul. Bayi. Yo lah tapi teko gon. Ya teko ya alon-alon jenenge wong nek kene wis kulino dalane koyo ngono ya biasa ta Kulino. metu nek kok Gak pinggir aspal wis biasa. alah tenang. Lah, Biasa. Lah Nek ngono sing ki bae. ngomong sing gak tau ya wegah ngenteni. Wes ngenteni. Kuwi langsung bablas wae to panjuan. Aku langsung bablas. Siji panas, loro macet. Ya kok kono ya kok kene budal jam piro? Kok kene budal jam piro to kok kene? Jam 8. Kok kono? Ya jam 8 ya. Yo. Nang kono ki bar beduk lek kok kono. Bayi, yo lah wis suwi pol to Bos nek koyo ngono ceritane. Kuwi budale. Iki lho Bos, ngulawi lho ceritane kok kono tapi wis teko gon to. Nginep pirang dina kowe ning kono? Abote pengen petuk moro. Pengen petuk ya bener wi abot-abote pengen petuk maratuwa ya kudu ngono Bos. Bos. Raketang dalan kaya apa ya tetep tak lakon. Iki sing tok teko neh iki. Sopo? Iki angger mulai kerja ki kok alasane kok kecopetan sing iki. Masa kecopetan? Iki kecopetan angger dundunan ya angger nggih rokok-rokoke. Kecopetan wis diusum ta nek? Cek usum, lha lho. Angger mulai kerja kok kecopetan ae terus kok ngumun aku. Iki lho bocahe, iki lho. Terima kasih, jangan lupa bersyukur atas rezeki dan nafas yang masih kita hirup sampai pagi ini, saudaraku semua. Lagi lho. Masa dihirup udarane. Udaranya kita Nafas hirup itu lagi. Iki lho bos. Syukuri Lha lho. satu hirupan napas itu kalau orang sakit berapa juta. Nah, kita masih beri napas, masih tetap bernapas, harus tetap bersyukur. Tetap bersyukur, kur bersyukur iki lho. Bodoh cukup beri Mas. Iki piye? Manuk mungkin manuk piye to? Lha iki lho wonge duwe manuk perjak, Bos. Kita sepil manuk perjak iki lho, Bos. Perjak sawah ki. Perjak sawah. Pas nyuluh walang kae. Pah nyuluh walang, Bos, perjak sawah jare. Piye? Piye iki? Kowe rong badan karo aku. Lah lho badan salaman. Lah lho. Dibadani. Ini lho Bos. Nek pas do ngumpul ya ora kaya ngumpul ngene iki.
Isine ya wis ngene iki nyanyekan, kok dilet kasus gelut. Gelut nganggo cangkem bos tapi. Berarti kowe ngetok to? Bayaran jutaan lah. Anu kok. Gila Oh bos. gak wis badan teko ndi nang. Wah aku rong badan ning gone YouTuber gong badan. Aku kerja terus lek gak enek peraine iki tenan iki. Kuwi ya disambangi nggone Pak Didi. Gone Mas Dik wis tapi gak tak vlog. Engko gak Ini penak. apa toh nge-vlog Pas gak nge-vlog ya aku. Ora diplok gak apa-apa. Tapi wis tak sambangi yo. Entar ayo kakak yo langsung tak sambangi to. Pas ketua SKC yo pas lebaran kedua tak sambangi. Baper parane prong. Bro ngombe Mbah Per. Ah, ngene baper. Wis tak tuwake ngene. Yo. Dik. Iki lho. Samblotong. Kuwi parane Yo sepuh-sepuh itu dianu awake kabeh. selaku awake dhewe sing enom yo tetep marane ora. Yo yo. Yo bos, bener bos. Lah aku dhewe iki negone nopek iki yo. Lihat ki ora marani nopek, marani Mbah Pirno. Ngene Mbah Pirno. Ojo kok sing parani sing wong duwe jeneng kabeh kok pansos tok. Lah, lentur iku masih Apa ora diaktifno kok. Ya kok dalan ngene Pak Klik loh. Wong videone malah dipakani. Ora. Piye bos. Toh, sementing kowe wis mulai selamat, budal mulai selamat ke Ponorogo wis, ya. Durasine iki ditambahi ayo. Durasine tak gawe 6 menit ae ya piye. Oh 6 menit toh. Lah piye toh? Upload 20 menit. Wah, akeh men kok Pokoknya di atas 10 menit. HP-ne kobong kok, Bos. mati Pegangan. diwawancara itu. Pegangan Jepang kok padahal pegangan Cina itu nang yo sok. Wis jare lek mati kon mawancarai aku. Aku kon mawancarai lek mati piye maksudnya piye. Mbok tekone apa tak jawab. Mbok jawab kuwi, mbok tekoni Iya. piye iki piye. Ya, masalah- Oh gak maksudnya ning gone Ponorogo kuwi terus perjalananmu ki piye mulai iki lho bengine tapi kan wis lancar to aruse. Aku ning ngono 3 hari. Heeh. 3 dino lah sing kan aku arep 2 hari. Heeh. Lah Ora anakku kerasa naik ngene mulut tuwa. anakku ki geger. Lah kira nyapa? Urung tau urung ngebel. Oh, terus ning ngebel. Pengen ngebel. Lah tak kira ki to ya cedah. Lah tibae. Lah tibane sak kemengane boyok. Boyok rasane. Ya terus tapi teko ngebel yo an. Iya, pas teko kono bojoku masuk angin. Alah ya gombior reh berarti. Ora ketet aku ya. Lah iku piye nek semaput ning kene wong bojoku ki boyor rame-rame aku ngono. Lah terus mbok akhirnya mulai. Jaketku to dienggo, terus aku Oh. mampir ning warung tak kon kuwi tak golekno Tanget. antangin ya. Akhirnya bar ngombe antangin terus tak tukone bakso lho Bang. Tiga. Oh, Mas mama Angin soalnya bakso. Lah tapi kowe kan ngene maratuwa kur 3 dino tok iki piye to? Kowe ora mbok genepi Bengi. seminggu apa Telung piye? dino telung bengi. Tapi ning kono gak berburu ya? Gak. Ora aku arep go bedhe enggak iki kok. Oh. Waktune bodo nang. Nek gak bodo aku ning ngono rodok suwi. Tapi iki wis sampean iki wis nganu, wis mubeng nggone wong tuwek-tuwek. Wes aku debian ngene Pak Lurah, Heeh. terus ngene Mbah Pir, Heeh. terus Mbah Sum. Mbah Sum buke anu marotone kulot. Yo. Ngelingi Mbah Sum dhisik ngono kan nang. Yo. Nek bar mulih ke alas aku kelingan. Lek mata nek. Roh lagi lu gue brejet lah langsung. Itik kopi iki lho lek mat kopi Lah, nih. lho. Kok sing bolongmu sak nyala tok sing mbok anu badane Mas. Sing liyane ora. Kondi-ndi to. Gone Pak Kaji Supri dek ya wis, terus ngene Blotong family ya wis. Arahku arep ngene Pak Sodik nenggok Medion. Oh, Pak Sudik ning Medion berarti. Iki engko sore ya ngene Mas Dian Kucing. Ya kok nek engko sore nggone kucing aku dijak to. Ya ora apa-apa Bu, WA. Mau tak nge-vlog nang kono. Wes lho ki aku omong-omong aku karo Wes piye to lolak. Lah lho lagi lah terus kejak sing piye to wis piye. Wah HP ku bledos lho oleh matahari. Nek mati iki ngomong ngebel itu bagi orang yang belum tahu. Oh ngebel ki daerah anu lho, daerah Dolopo. Ponor ikote Dolopo lho. Ya ndelok penguwetan. Ponorogo jalane Dolopo. Jalane munggah wis tapi motormu kuat munggah medun. Kuat wong motor gana Jepang kok pedakno. Lah bila motore gawe nang Jepang lho lah. Lah gae lho motore iki lho. Honda kok. Motore Honda lho. Motore Honda lho iki lho. Honda.
kuat berarti motor Lur. Motor wis tak alah. Nene celurut nene kono gak patek nanjake gak nemen. Lah- Lebaran gak nemen. Ngopi Lur, ngopi. Tapi teko kono Es teh Ngopi marung, Lur ki. Bawane- Ki wis gak poso Lur ki ngopi ngombe es teh los Pak Awane Manjan. seweju. Lah nadem, tapi jarine nang ngebel ki akeh nilani gede-gede lho Manjan. Pemancing-pemancing akeh ora? Pas Wirono iki. Yo enek wong mancing tapi tak delok yo bodho gak. Vilane ya. Lah tapi kowe ki sempat foto ora ning ngebel kono? Yo foto ngeplok nang kono nang. Wah, jasik yo ngevlog yo Wah, oke. Nuruti karepe bocah, pengen roh omahe Ponorogo kok. Gak rugung ro Gak, ngebel roh maksudnya. ngebel. Kan aku kok nek disalahne karo anakku yo terpaksa kan turuti ya nang. Ya tetep to jenenge anak lho iki kok sok Tak karepmu tone. dhewe ae. Ya tak kira ki tetep dia Lah tibae. Dolane munggah mdun. perjalanan sak jam tok yo. Lah kok nek bangkane sak kemengan. Lewat babatan kono to. Ya. Lah pas posisine kono gak tuku duren. Nek kok gone maratuaku liwat jenengan ngetan. Lah jenengan munggah to. Heeh. Terakhir Ya, kono. jenengan nganan terus Tren, terus anu ngomong iki. terus nganan buabrak. Lah kene sempalan nek kene Madiun nek kene Pono ngidulne balikne ning Ponorogo. Madiun ku tembusnya ning Oh, berarti kowe pas ning ngebel ki pas karo mulih, bareng karo mulih. ora. Oh, kowe balik ning Ponorogo ngono. Balik ning Ponorogo nek, oh. Iya. Lah rencana wi pasar ngebul ki rencana aku arep mulih. Hmm. Lah wi gue ker. Ayo ning ngebul sik. Lah iku bar kok ngebul balik Ngidulne. alor apa piye aku ngono. Lah wis gak kuat ning banggaan sesuk Terus balik ngidulne berarti. balik ngidulne terpaksa ya. Lho apa to hubungane karo bagian? Nginep Ya, sore. hubungane karo bangkean mergo wis usia wingi lho, Ngon. Siale wis tuwa lek mati wis 50 lho. Osteoporosis to, wayahe kowe ngombe susu terus lek mat. Alah susu kira benggang ngono nek bengi kok Oh, alah ngono to ya, ya. susu Oke lho. wis cepake Tulisane karo- ketua RT ki lho. Susu wis cepake karo bakti nek bengi. Oh, lah kuwi lho wis dicepai karo Mbak Tik kuwi lho nek bengi tibake. Untunge aku ro ngompong tengah iki. Ya, untune lho Lah, jek nek apik. ngompong tengah brucut. Salah kena. Wes ngono lho, aku wis kuat kelentok ki kok. Wes sok ben dilanjut neh engko sore tak lanjutin ngevlog neh, Bos ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Sik piye? Piye penutupane piye? Penutupane kowe. Penutupan. Jangan lupa like, subscribe dan komen untuk channel Mas Anang Bendil Channel. Bendil channel. Bendil Wiu. Channel. Wiu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wiu.